Assalamualaikum. Selamat malam. Jumpa lagi nih sama Cemong. Aku hari ini lagi jalan-jalan di pasar malam. Wah, rame banget ya. Lihat nih. Loh, temanku itu di belakang tuh sama suaminya. Keta. Oh, hai hai hai. Kita lagi jalan-jalan. Terwame loh nih kene. Malam Minggu. Yang mau pengen beli minuman. Tosa eto litosa. Fokus ya. Oh, banyak banget pokoknya. Malam Minggu. Pokoknya pelaku. Mungkin jalannya di iki. Manting ora oleh iki kok bali manting. Lah iki malah arep delok jare. Lah iki Minggu lek bengi kok ora kasih ngono ning kene ya. Ngakak ya. Enggak, aku ora pengen tuku. Malah ra seneng aku. Anting-anting. Baju lah makanan kulineran pokoknya banyak sekali di sini. Yang mau beli apa? Apa? Lah, lah mi. Jaketku sakit. Jaketku. Mau main pancingan. Justru. Wakah lo. Kok aku di depan sendiri? Aku nih ngarep dewe dijamong tiba-tiba ya, Neng? Iki nih sandirmu malan. Nah, pada di belakang. Mau jalan. Pokoknya jalan-jalan. Rame banget loh. Aku di anu sih, aku diunyer. Enggak ketak kayak. Ndi. Iya kuwi. Guys. Lek metu tuku ndong ning ngarep. Lek metu karo mbae mah selesai. Toko iki lho enak. Ada lah. Yo, nanti. Kuwi. Ning arep nendok. Hah? Mah, aku ra seneng. Wes tau mangan, tau tuku. Iki lagi pada antrian mau beli makan malam mie. Itu permainan. Ini juta sih. Iki ceklen. Iki ceklen iki. Aja. Lagi beli telur ini. Tuh, telur tunduk. Keren cukup plastik. Sekarang enak nih telurnya. Wes mak menakus barek. Terus nyapa tuku. Oke. Lho, arep mes teko ngendi? Paling wis ngarep. Allah.
Bocone Mimi lagi main kaya cah cilik iki, ya Allah. Lha wis entek. Kene. Kisitan kotak niatnya niatan ya Bu ya. Mi, mbahmu tak konono. Hah, niat semua. Ora gelem ah. Wes ta? Pun aku. Duh, iya kuwi. Iki lagi masa kecil kurang bahagia Bapak Ijaba. Nata. Astagfirullah, Mas. Kalau tak giatnya benam. Alah, bintang siji. Iki lagi remain. Ayo satu. Bayar apa ora? Lah tak giat iki ben rusak nek rusak kok aku. Ora bayar. Jalan lagi. Lah mau ora njaluk kowe. Kan ala njaluk kudu niki. Iyalah nyantai. Rame pol ora. Ora tuku apa-apa aku ya. Iki jasusan. Wes kandung bare. Ai, pagarane tak guys. Sening buri batere. Sing ngenteni. Pengen mancing ya neng. Sini ngendi? Sini buri. Di sini buri? Masa saya main? Bisa main. Loh kualik loh. Kok otot mana ya panggara ketimbun mundur. Buri, supaya tidak salah saya mau loh. Lagi mangan telur puyuh lah kaya bojo ni Mimi. Karo Mimi kaya para kok sejani piye. Lah ning ndi ning guwang kono kono lho enak sapa e. Engko sejani. Wah, mancing. Mimi mancing. Delok pancingan Mimi, delok pancingan ya. Niki nih, kita pancingan iki. Iki mancing kita. Delok pancingan. Biasa temanku lagi mau mancing. Masuk dulu.